Koyo ngono, Mas. Nggih. Iku lho sing gondang wetan. Bingungan. Iki nek tau ndak ana tuku. Gondang wetan iki tau ya dalu. Tau mati. Aman ini. Lah, duk gondang wetan wong goblok hari. Iyo. Duk gondang wetan wong goblok. Duduk pasuruan ngene tau kabeh kan. Banyuwangi sampai Jakarta kan. Wong goblok. Malang timbang pasuruan ya tau. Iki Malang iki. Cuman padang iki. Ah, timbang pasuruan iki. Goblok. Kalau anu kan pas tuan kau dah arah rumah. Apa? Tak apa nih ini kan? Tak apa nih kau di Malang tak apa nih ini kan? Koyo lali apa ding iki botol iki sing ini nggih badhe di uji coba Gus. Nggih Gus. Coba. Wanu men ngantos kari. HP ini Arman ambil go shooting Arman. Nggih. Jagung anu nanti Arman shooting Gus. Pun menit ae Man. Nggih.